warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal kiram rumateng para bapak alim ulama. Para bapak kiai bunyai husun rumateng ahinal karim Bapak Kiai Haji Amin Thohari selaku pengasuh Madrasah Diniyah Darul Hikmah ingkang dahat nurmatan. Para bapak bini sepuh dalah sesepuh ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur. Para priya kagung sumawana putri ingkang sinubo ing sagunging tata krami. Bapak-bapak saking jajaran Muspika, Bapak Camat Kampak ugi Bapak Kapuk Sekdan Ramil ingkang dahat nurmatan. Mboten kesupen pamangku praja Bapak Kepala Desa Karangrejo ingkang dahat nurmatan saha sedaya perangkat. Dewan Asatid wa Asatidah ingkang dipunmulyakaken Allah. Para wali santri, mboten kesupen para kadang kanca panitia yang telah bersusah payah. Para bapak, dalam para ibu, samiin, samiat, adik-adik, anak-anakku yang berbahagia. Ingkang sepindah monggo kita sareng-sareng muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dening menapa kula lan panjenengan sedaya ing dalu menika tasih saged makempal wonten majelis ingkang mubarokah dalam suasana yang bergairah. Ketawi sepiantune nggih bungah-bungah. Merga nyamikane nggih kathah. Enek apa ora kadung tak siyane mboten wonten. Enten mboten, Bu. Kebagian setanten napa mboten? Sing mboten kebagian mboten sah susah. Ingkang langkung penting bincing pikantuk rejeki ingkang langkung kathah. Amin. Langkung barokah. Enggal saged sowan Mekah Madinah. Sawan citi nimbalan tining Allah dalam keadaan husnal khatimah. Mergo ina zaman zamanul fasidah, zaman ingkang sampun bubrah. Kata wong pengin munggah swarga ndak gelem ibadah, pengin sugih ndak gelem bersusah payah. Mpun kata wong lanang sing wis lali karo kewajibane, wong wadon nggih pun kata sing ilang isine. Paribasane sor mejo akeh iwake, kurang blonjo padha adol HP-ne. HP mawon lho Bu nggih. HP niku senajan kathah manfaate nggih kathah mandorote. Manfaate semayanan dadi gampange. Mandorote perselingkuhan nggih gampang dadine. Napa male usume HP kamera multimedia banyak merusak mental remaja. Pemerkosaan tindakan asusila terjadi di mana-mana. Mergo HP-ne enten gambare Aril kalih Luna Maya niki. Mula terus dawuhipun para pini sepuh riyin, sak derenge HP niki wonten puluhan tahun yang silam, sak derenge HP niki dibuat Ki Ngabai Rangga Warsita niki sampun dawuh ngeten, besok kuwi bakal ana maling aguna. Ana maling aguna sing iso mlebu omah tanpa nyongkel cendhela, iso mlebu omah tanpa nyongkel lawang. Ning saged mlebet griya melalui sorote lampu. Ternyata nggih HP niki sing dicolong senes bondo donya raja brana ning mental keimananipun akhlakipun putra-putri kula nyen sedaya. Napa sing terjadi teng Eropa, teng Amerika, di belahan dunia manapun saged dipun tingali sak niku ki lewat jaringan internet. Wingi enten televisi niku memberitakan anak bocah-bocah di bawah umur
merkosa kancane dhewe. Nggih nerokne teng internet niki, maling ngaguna niki. Mula lek niki generasi kula nyesel mboten dipun betengi kanthi keimanan akhlakul karimah lewat madrasah dinah kados ngeten niki, iso dadi generasi sing berbahaya. Mula salajengipun selawat sallam. Mugi tetep kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Priyantun gung ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun fi yaumil hadza ing dinten menika ngantos mbinjang wonten dinten kiamat. Amin Allahumma amin. Para bapak ibu niki sakjane sampun dalu niki mengke pengaosan ukurane senes jam. Ukurane lan jenengan sampun sare kula leren. Amargi kula mboten kulino midhatoni tiyang ingkang sami sare. Tapi enten unen-unen ngeten. Dawuhipun pini sepuh riyin. Turu dalu turune ratu turune wong kang bakal kanggonan wahyu, turu sore turune kere. Insyaallah niki mengke ketawis niki mengke derajat ratu utawi derajat kere. Sadaringipun kula lajengaken kula cocok riyin nggih. Daerah ngriki niki lek mboke godel niku jenenge napa Pakku? Oh, sami gak lek mbital berarti nggih. Lek mboke pedhet jenenge napa? Sami kalih mbital berarti. Lek mboke sapi niku jenenge napa? Nih, pengumuman iki mungkin pengetahuan baru perlu dimasukkan dalam kamus bahasa daerah. Mboke sapi niku lek cara mbitah niku jenenge semut ireng. Semut ireng anak-anak sapi. Okay. Ternyata ini mboke sapi lek cara mbitah niku semut ireng. Ini adalah suatu filsafat yang sangat luar biasa. Nggih. Okay. Para wali, para mbah-mbah kula riyen niku lek gawe lagu niku ditirakati diriyadoi. Sehingga mengku makna ingkang sangat dalam. Mengku filsafat yang sangat dalam. Benten kalih wong sak niki lek gawe lagu syukur jeplak. Pokoke joget nek dadi lagu. Tiang riyen mboten. Semut ireng anak-anak sapi. Semut ireng iki gambar nih. Senajan kula jenengan iki wong kliyang kabur kanginan wong tidak pejaraan. Atase wong mek gur buruh tani, atase mek gur buruh ning sawah kuli bangunan. Ning iso kula jenengan sing masyarakat bawah niki nglairne anak-anak sing ngungkuli wong tuane. Ya ngilmune, agamane, ibadahe, akhlake, bondo donyane ngungkuli niki wong tuane. Nuwun sewu tiyang sak menen kathah enten sing duwe cita-cita anak iki sak isore wong tuane enten mboten. Wong cilik sing lere wong gedhe disane pakne kalih mbah-mbah kula nyariyen iki semut ireng anak-anak sapi, wong cilik sing iso nglairne wong gedhe lan kula ndonga mugi-mugi niki putra-putri kula nyang sedaya sing bibina utang madrasah diniah iki iso semut ireng anak-anak sapi saestu. Amin Allahumma amin. Neng kok enek Pak Kaji sugih duwe pangkat derajat dhuwur, anake isuk mabuk sore gaple bengi remi, kancane maca kitab suci maca kitab seribu mimpi, niki mboten semut ireng anak-anak sapi, ning sapi anak-anak tengu kate kecentet. Tengu ki wis cilik kate pisan kecentet pisan. Mula Bapak Ibu, putra putri kula dengan sedaya niki akan menjadi empat kemungkinan ingkang badhe kula aturaken. Kemungkinan pertama, putra putri kula dengan sedaya niku dadi bocah sing pointer. Ning mboten bener. Pengen sih. Mboten. Nomor loro dadi bocah sing bener jujur. Ning gak pinter. Pengen jenengan. Mboten. Nomor telu dadi wong sing gak bener tur gak pinter, luwih gak pengen. Sing nomor papat iki bener tur pinter, mugi-mugi termasuk putra-putri kula nyan sedaya. Amin Allahumma amin. Wong sing pinter ndak bener niku napa wonten? Ayo cara wayang sinten ya.
jenenge. Wis, ambek udi-udian ben kenek ya, tak terangi dhisik. Nah. Wayang sing pinter ndak bener iki niki, wayang sing paling lecet sak kotaan iki niki. Sinten iki asmane niki? Sengkuni. Nggih. Mboten negara, mboten desa, mboten organisasi apa wae kok kelebon wong sing jiwane kaya Sengkuni. Niki mungkin mesti akeh ruwete. Cirine pripun orang yang berjiwa Sengkuni niku? Dikekne ngarep nyelentak, kekne tengah jigung, kekne mburi gandoli, dadekne ketua lecet, dadekne anggota ngruwet, lha sunane pilihane blas. Niki jenenge Sengkuni. Mula dawuhipun Allah enten. Wa ta'alin nasil ladzi bibakah lalazi bibakata mubaraka wa hudalil alamin. Sesungguhnya rumah yang pertama kali dibangun untuk menyiarkan agama Allah itu di Bakah. Itu artinya apa? Kalau Indonesia ingin berkah, lek masyarakat Karangrejo mriki pengin berkah, jadikanlah masyarakat orang-orang yang mengamalkan ajaran Al-Qur'anul Karim. Mboten wonten wong Arab Saudi sing dadi buruh ning Indonesia. Ning wong Indonesia oke sing dadi buruh ning Arab Saudi. Mergo kesang kula jenengan kurang berkah, banyak masyarakat kula jenengan sing mboten mengamalkan ajaran Al-Qur'anul Karim. Buktine napa? Al-Qur'an melarang sing jenenge judi. Nang wong asem cek enek sing sregep maca kitab 1000 mimpi. Al-Qur'an melarang sing jenenge mabuk. Nang cah ngasem cek enek sing ndelosor nang isor. Al-Qur'an melarang sing jenenge arosi wal murtasi korupsi. Nang kenyataane nyalokne pegawai negeri ora nyogok ora dadi. Kon berkah kon di. Mergo cek akeh oknum pejabat sing kaya Sengkuni. Kejawi Pak Camat, Pak Lurah mriki ngono. Ngene ora di ngonone. Ah, niki lek cara wayange Sengkuni pinter ndak bener. Cara sing kerep mlebu ning TV pejabat sing pinter ndak bener niku sinten ya? Ketua MK. Mana di mana pengkhianat bangsa, pengkhianat bangsa, ayo digantung saja. Ayo tunjukkan ayo tunjukkan duit negara dianggap duit tembae. Ketua Mahkamah Konstitusi kurang pinter pripun iki. Hakim tertinggi berhak ngadili presiden, berhak ngadili menteri, berhak ngadili DPR. Niki. Iwo semono hakim tertinggi wong sing paling pinter sak Indonesia kok pinter. Ning gak bener. Kenapa kok terjadi wong kaya Akil Muhtar pinter ndak bener? Mergo uteke mek guru dijejeli ilmu carane golek donya. Ndak dijejeli, ndak dimasuki ilmu agama, ndak dikenali madrasah diniyah. Akhirnya jadi bocah, dikalah, dirosah ilmu pengetahuan carane golek donya mumpung tinggi, ndak diimbangi ilmu agama. Nih, dadi bocah pinter ning mboten bener. Jenengan pengin Bu putrane dadi tahanan KPK ngoten niku? Ada. Wis to, dadi pejabat ndek-ndekan pinter sing penting ya. Benar. Kemungkinan sing nomor kalih, putra putri kula njenengan sedaya niki dadi bocah sing bener jujur ning mboten pinter. Sinten contone wayange?
wayang sing paling melarat sak kotaan niku nggih gareng niki. Mula gareng niku nama laine Pancal Pamor, artine wong sing gak demen kemewahan. Lek dibahasane Arab fakirun sabirun. Wong melarat sing akeh sabare. Gentur tapane gedhe tirakate, tangane cekro ndak glempek pinek barang liyan. Sikile jinjit ati-ati golek siratal mustaqim. Bocahe jujur ning goblok. Lek enek bocah kaya gareng ngeten iki sing salah niku kesalahan pada orang tua. Duit-duit timbangi tinggi ngeragati anak sekolah, anak ngaji ning dine anak mondok. Luang ditukokne cemplet, tukokne pedet. Malah reng kowe timbangi ngaji entuk ngopo? Sekolah dulu ndak dadi pegawai sekono, ngono-ono pedet ngono ae, ngono-ono wedhus ngono ae, nek nggih modal lek murabi. Akhirnya mbahasan rapi kehilangan keseimbangan duniawi. Lendak duwe ilmu pengetahuan. Jadi ini gini. Reng sumbat no kambil lupai 5,000. Reng sunggek no kawo lupai 10,000. Lek bojone nrimo ndak apa-apa. Wis to Mas Gareng senajan pedah muntel aku jek cinta. Aja menemek guru pedah untel gare untel mutok aku jek oke. Ya lek bojone trimo niku nggih. Jenengan mentolo putrane ngeten iki. Mboten kuwi. Lek mboten trimo pun gelange tok sing digedhekne, nggih. Kalunge tok sing digedhekne, anake dipun ragati. Ilmu carane golek donya ya ilmu agama, kedua-duanya diperhatikan. Ben aja kaya gareng kehilangan keseimbangan duniawi. Nah. Lah, sing nomor telu, kemungkinan sing nomor telu niki luwih cilaka nek ngasek dadi sing nomor telu. Jadi bocah wis ndak bener, ya ndak pinter. Sinten contohnya wayang? Enten sing diten sinten iki asmane niki. Buta cakil niki buta sing paling kemlelet sak kotaan lek perang ndak tau menang. Niki jenenge buta cakil. Sepanjang sejarah pewayangan kula dereng nate mireng enek critane cakil nampa wahyu. Dereng nate wonten. Lek perang mesti kalah, kemlelete mesti. Niki buta cakil. Nah, niki gambarane bocah sing ndak bener ya ndak pinter niki. Yo, kaya zak-zako turun dalan wigal uang, turun dalan rampok uang, ning kalahan. Niki lek cara wayang bocah pit ndak bener ndak pinter niki buta cakil. Cara gambare cah Karangrejo kaya ngopo yo. Salah pembuatan dan salah perawatan. Lek gawe kleru, lek ngopeni kleru, dadi bocah kados ngeten iki.
lek gawe ratek sengaja lali ndak ndonga tanggal abang ditendang adah kebul didudul kudune seker metu dalan seker niki metu kenapot barang. Lahir cepet kudune dibelani wedhus dihakekoi malah dibelani kirek tinggi tambul. Kudune diwacakne layang ambiya selawat nabi malah diwacakne kitab Taurat sing didudul digeret. Lekas rodok gedhe umur 7 tahun dijiarne wis mbuh ono ngaji karepmu ora ya karepmu. Dadine bocah kados ngeten iki. Dadi pemuda sing ambisi kurang gizi, ta itu tak bermutu, macak jenggo kurang ragat. Cekelane gendul ombe-ombenane kuntul, pitike tanggane kerep ilang tinggi tambul. Niki. Rambute disemir tuku bensin separuh. Kupinge ditindik nganggo giwang dudu mas sing hadiah brondong. Dompete kuwandel dirantai isine anduk. Iya. Kaya ngono kuwi. Diomongi kiai madoni, diomongi ibu rangguku, kon minggat ndak gelem ditinggal lunga ngentekne sego, ditekek ra mentolo, diterapayu mergo dudu rasa anake. Jenengan pengen putusane kados ngeten iki gaul ngeten iki. Pun saat ini jenengan pikir piyambak. Wes lek engko aku ngene anakku kaya ngono, mulai aku cethil ngene kaya gareng. Niki tergantung jenengan piyambak. Nah, saat ini sing nomor 4 bocah sing pinter tur bener Kresna Nesu Triwikrama dadi buta. Punta Dewa kedunungan getih putih titisane Ratu Lugastina Subainata. Nesu dadi buta namung Semar tok niku lek nesu mundak ganteng. Mergo Semar bil makna samir bil makna samratul ilmi wong sing berbuah ngilmune wong sing husuk salate Abdul Akhirah wong sufi asufi mang sofa qalbulillah wong sing atine kumantil ngene Gusti Allah wong sing emoh donya sing emoh atine kados bayai wow gambare Pak Amin Tohuri kados enten iki ha yo. Wong Abdul Akhirat ya omong sak omong sane ngalah ya mati. Ya. Iki. Wong mbah-mbah niku lho nggih nek guru wiritan kok dhuwit teko dhewe. Wong kok moh donya moh tenanan dhuwit malah teko dhewe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten iki? Kula mriki mawon ngasem Mbah Yai urip kula niku susah. Utang kula sak mbrah-mbrah. Napa-napa klintutane rugi dagang kakean utang mancing awak kering arit men kecetit Mbah Yai. Kersane jenengan pripun Bu? Kula nyuwun senjata pitulungan nyuwun donga jenengan Mbah Yai. Mugi mungkin kula bakul etek niki saged tumonjo bapake mbon telas-telas mawon. Pundi daleme ngasem mriki mawon. Nggih. Kula donga jenengan amin niki. Yo nggih. Nggih Mbah Yai. Eh, amplopi 35.000. Wah, kok kiai niki pan yo Abdul Akhir ndak demen dhuwit ngono kuwi dibalekne nang mesakne. Walah yun jenengan kita sik susah mboten sah ngamplopi kula. Amplop mon kula wek-wek saestu. Niki kula bakne malih amplop sak isine. Bakne. Nolak 35.000 teko Dayak sing nomor 2. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten niki? Mosok jenengan kesupen Mbah Yai kula calek niku sing jenengan dongakne sakniki dados kula. Alhamdulillah niki kagem jenengan. 5 juta. Nulak 35.000 entuk 5 juta ngoten Pak Amin iki. Wes to. Pokoke Abdul Akhirat ngopeni bocah-bocah barokah bondo teko dhewe insyaallah. Amin Allahumma. Amin. Bon. Nomor 2 wong sing bejo selamat untung untuk kebahagiaan dunia akhirat. Waladina humani lagwi muridun. Wong sing tinggal lelahanan. Sinten contone wayang? Sakti bersuci ora liya sing sregep pengaji rugi donya ora dadi ngopo rugi akhirat bakal cilaka yo kanca urip sing guna
ten wayang elek ni sinas mana? Durmogati. Durmogati ni ku cah selincut, jak omong dak tahu nyambung simpangan terus. Kancane guyu melok guyu nek guyu kasep ra ngerti apa sing diguyu. Nah. Mas Kang, Mas monggo nderek ngaji. Napa mengke angsa rejeki? Lho ora nyambung. Tunggu ngaji ben tambah pinter. Napa kiai ning ngesipne nomer. Simpangan terus. Ngaji niku piwulang agama. Kalih hongko kula pun trima. Winjang badhe entuk suwarga angsal sewu pun suwidak limo. Simpangan nih, durma gati. Lek cara wong Karang Rejo ya ngopo gambare ya. Balon suaka lima, rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah dan biru meletus balon hijau hatiku sangat kacau balon putih keempat ku pegang erat-erat Pak Hakim dan Pak Jaksa kapan saya akan disidang sudah 3 bulan mendekam belum juga ada panggilan saya sudah tidak tahan tiap malam kedinginan tidur di ubin tak bertikar nyamuk-nyamuk menjengkelkan saya ingin cepat pulang tinggal lahanan melakukan suatu sing boten-boten pahitai enten sing ngeremen enten iki mboten apik-apik kabeh pengajian sak meniki Pak Amin luar biasa ngriki iki ora enek sing demen ini iki nek mbitar akeh anggale anten nek enek sing go jago sing teko niki tok iki mboten dikurungi nang omah kabeh lon wis niki nuwun sewu pomon jenengan iki duwe besan kaji sawuke ning cethil karo botoh jago boweneh mlendi mbok ayahe wangel men jenengan ngetik. Sing jelas nggih. Wong sing bejo untung slamet iki wong sing iso tinggal lahanan. Melakukan sesuatu sing mboten wonten paedahe. Nah, contone nggih iki wae. Bot. Sing nomor 4, wong sing bejo sing untung sing slamet sing nomor 4 syarat waladinahum li zakati fa'ilun. Wong sing ora lali zakate. Syukur lek gedhe sedakoe. Sinten contohnya wayang ya. Sakotakan sing duwe gelar kantong bolong iki nggih namung Petruk niki gambare wong sing uripe iki mejono ndak sugih banget ndak marat banget ewa semono
Petruk niki kantong bolong ora lali zakate gedhe sedakoe. Mula Petruk niku senajan punakawan, punakan niki batur buruh derajate. Ning iwa semanten but batur buruh kala wau iso mundhak pangkat derajate, malih sugih dadi wong derajat, iso dadi ratu jejuluk Prabu Tong Tong Sot bel gedwel beh. Petruk dadi ratu jejuluk Prabu Tong Tong Sot bel gedwel beh. Mundak derajate, mundak bandane mergo kantong bolong, mergo luman. Tengnapa luman? Mergo Petruk emut aidaipun Allah. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fisabilillahi kamasali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'atu habbah. Petruk yakin lek ngetokne bondo niki kanggo kemaslahatan umat, kanggo fakir miskin, anak yatim, ngragati sekolah anak, ngragati ning diniyah anak, bantu masjid, bantu musala, ketok e kelong ning sejatine tambah niki. Kula disuguh toya napa niki rena-rena niki. Lek mboten kula unjuk mesti mboten dipun tambah, ya kocrit mangke. Muncrak. Ning lek mengke kula long, mungkin bisa tambahi. Nggih. Ning adoh ira mencepuk ya angel ira gayuk-gayuk tenan piye lek ngombe. Ah niki. Niki Petruk diterok nih, semakin kathah longi semakin kathah joki. Konsepe dadi wong sugih mundak derajat iki mun aja dadi wong cethil, dadi wong sing luman nggih. Kados Petruk ngeten iki, ben putrane jenengan ya termasuk jenengan sak keluargane niki dadi wong sing bahagia uripe donya akhirate. Apa meneh ngragati anak mpun iman. Wong sugih iki enten kalih bu, enek wong sugih iki mergo cethile, enek wong sugih niki mergo lumane. Jenenge milih sing pundi? Sugih mergo lumane. Wong niku lek cethil jek mati tok dadi rasanan tangga-tanggane kaya ngapa gambare? Ayate Allah niki wonten kalih. Enten ayat sing jenenge Al-Qur'an nomor setunggal, nomor loro ayat sing tertulis jenenge Al-Qur'an lan enten ayat sing boten tertulis jenenge maut utawi mati. Wong mati kapan ndak enek sing ngerti. Ning lek tandha-tandhane wong arep mati niki enten ilmune. Jenengan ngertos Pak Bu wong arep mati tandane piye? Wah ilmu angel iki. Ning lek mboten komplital ya angel, tenan. Tanda-tanda wong arep mati niku teng pundi-pundi niku ditutne malaikat Israil, Pak Bu. Jenengan ngertos tandane wong lek ditutne malaikat Israil. Dari ngertos nggih, enten ilmune niku ora komplitan nggih enek iki monggo. Saestu niku. Tanda-tandane wong arep tanda-tanda lek tiyang niku ditutne malaikat Israil niku enten titenane, ngeten titenane. Niki ilmu angel niku diperhatikan saestu. Tanda-tanda ni wong ni kula ditutup malaikat Israel. Malaikat Israel itu gadah minyak wangi, gadah parfum kesayangan. Ambune minyak wangi ni malaikat Israel itu persis ambune minyak angin PPO balsem. Berarti kok sandingin jenengan ambune balsem PPO minyak angin. Wis ditutup malaikat Israel. Ki masuk angin ini bablas apa. Ku ngono iso yo ngono ngedhek-ngedheki wong. Boten maksud penangan.
Wetenge mlembung cangkeme mencucu kaya mangan lemah. Oh lalah ya. Nalika ning Karangrejo kae tega mentolo karo dulure. Rebutan warisane kira-kira ngasek teko pengadilan. Ning kok malah mati dhisik. Wah, yen ngono aku tak rasah dadi wong sing serakah dak-dakah, tak dadi wong sing sabar nrimo. Ben aja dadi kaya bejo cethil ning malah kaya ngono gambare kados seten iki. Niki tasih teng donya. Dereng teng alam kubur, ditanun kitab Duratun Nasikin diceritane bondo-bondo telek golek sarana ngawur. Ra peduli halal haram, nendang barang riba, nendang barang makruh. Yo teng kubur iki bondo-bondo dino sing boten barokah kalau wae mlumpuk dadi longgubet sing duwe bondo kaya ngapa gambare. Kang den kubet ulo jerit-jerit sambate ngaluwara sebab nalika ning Karangrejo kakean dosa banget cetile ra peduli susahe tangga yo mbak yo kula ngampil arta kanggo apa butuhmu pira. Kagem suntik anak kula kesel ora apa-apa ning bali e dobel. Yo kangane duwe to iku mentala bu enek wong ngemis wis disentaki tok ndak duwehi. Isuk-isuk wis ngemis. Lah lek awan kowe renek lho yo. Kono-kono liyane sik diliwati kabeh wis garek sampean tok. Ndak duwe dhuwit cilik tak jujuli sida ra duwehi. Gambar kados ngeten kuwi. Mumpun dadi wong sing cedhek, sing luman lawan buwe. Sing nomor papat, wong sing bakal entuk kabejan keuntungan selamat dunia akhirat. Bagian dunia akhirat sinten? Waladinahum li furujihim hafidun. Wong sing iso njaga verjine, paham verji Pak nggih? Wong lanang sing iso njaga manuke. Nah. Wong wedok sing iso njaga rotine. Apa enak wong lanang sing ndak iso njogo perjini manuke? Enten sinten contone wayange yo. Enten sing titen wayang ning asmane sinten kok? Dursasana maknane durgoroh sasana panggonan. Sanggon-gon goroh lek omong nyromoh, bojone sijining bojone ngendi-ngendi. Duwe dhuwit dinggi mlonjo bojone manal wong entek ning mainan, ra ngerti butuhe pawon kopiahe kebak kupon. Enten kancane ngriki. Niki lek cara wayang jenenge Dursasana. Lek gambare wong Karangrejo ya ngapa ya. Lanang sing gak iso njogo verjine niki kaya ngene gambare. Neng nggih wonten
uang niki macai serbanan gue ketukasi kajini bolak balik lek ndonga niki lek ndonga niki khusuk banget yo neng iwa semanten gih buatan sakit jogo virgine gih ya sinten contohnya wayang yo kena peraga mulane gue nyambung Ustad Guntur Bumi kaya ngoy. UGP fasih piye iki serbanan kados ngoten iki ning ternyata terkena kasus pelecehan seksual. Nah, mugi-mugi mriki ndak enek ustaz sing kados Guntur Bumi ngene. Amin Allahumma. Amin. Mugi-mugi kabeh kados Pak Amin Tohari niki. Amin. Ya, Abdul Akhirat, hei dhuwit teko dhewe. Alhamdulillah. Amin. Mergo napa? Wong-wong sing model ngeten iki wong lanang kok mboten saged njogo virgine. Niki gambare bincing teng dinten kiamat teng akhirat iku ngilani banget digambare wong sing mangan daging bosok padahal sane daging sing apik ae Pak Uji. Ketika Rasulullah niku Isra Mi'raj semerep wong lanang sing mangan daging bosok teng mangkok padahal salinge ten daging kang sae-sae lajeng tanglet dumateng malaikat Jibril. Menika sinten malaikat Jibril kok enek wong lanang sing mangan bangke teng mangkok padahal salinge ten daging kang sae-sae. Jenengan tanglet piyambak ya Rasulullah. Wong lanang panjenengan niku sinten? Wonten daging sae lah kok dahar bangke. Kula niki tiyang kathah dosa. Penggawe kula zina kalih wadon liya. Niki lho, Bu pun kuwatir. Lek bapak ini kucik demen selingkuh, jemeneng ini warungi rondo ndak mulih-mulih, jenengan ngriki jenengan foto wayang niki, nggih. Jenengan duduh nih garwane jenengan kula Pak Trusno. Lek gandeng karo semi terus no karo gambarmu pakane batang kalau Kang. Nggih. Wong lanang sing mboten saged njogo virgine utawi manuke. Lah, wong wedok sing mboten saged njogo rotine niki nggih wonten cara Karangreja modele kaya ngapa ya? Gambare wong kang sing mboten saged njogo roti ibarat roti-rotine roti udaran.
ngomong karo roti udare mek kudu diambiakne ning emper toko ngono tok kabeh sapa-sapa iso ngrasakne ya. Kang No, Kang Jan, Kang Min, Kang Sukiti iso ngrasakne kabeh. Yu roti musari manis sapa kula tenanan yu dicakot separo, dimek-mek tok, dikemah-kemah terus dilepeh niki roti udaran. Beda lek roti biscuit niki terhormat. Disegel dilebok ning kaleng nggih regane larang. Roti njenengan biscuit napa? Daran. Maksudnya pripun? Wong wedok sing kerep ngeplekne wong lanang tega mentala mengkhianati cintane wong lanang. Arep budal ning Hong Kong niku lek ngerayu sing lanang masyaallah, Kang. Waduh sumpah apa tak dole sik Kang ya, pedahmu kalong karo sutriamu kuwi pisan tak dole. Dingi apa to, Dik? Dik yo ning Karangrejo kene yo sing sabar dhisik. Rasa kesu ning Hong Kong. Walah Kang, aku wis panas atiku ngene iki. Krungu gosipe tangga rasane tangga. Gelangku kilo pangkah gelang monte, gelang karet Kang, kowe apa ndak mesakne? Iya to, Dik, lek karepmu kaya ngono yo ndak popo. Wedhus papat yo dol ra popo. Pedahku loro kuwi kalong elek karo Astri aku yo dolen pisan. Ya Kang matur suwun ya Kang, tapi ya sing ngati-ngati kowe enggak lali karo aku to. Sumpah suwer Kang, elep yo aku pangkah tenan elep yo. Yo. Pedah didol, wedhus papat didol Bu budhal ning Hong Kong. Entuk 6 sasi kirim SMS ini sing lananku jek penak. Alhamdulillah Kang, aku wis teko kene wis entuk penggayan, juraganku ya beneh. Ning Kang sepulane sing akeh lho ya Kang ya aku gum iso kirim mergo potong gajiku ya gum entek ning aku pangkah elep yo Kang yo sing lanang jek ayem Pak niku. Entuk setahun kirim SMS niki lekas mulai sengak. Kang, duwe dina iki aku dudu bojomu sok ya dudu bojomu. Aku ning wis duwe gendakan lek kowe pengen rapi-rapi yo dhisik. Dene kowe ning omah repot ya bocah-bocah iku kurang bae. Sing lanang ndelongo apa kaya ilang amonge. Arep kerja ndak semangat. Yo wong wedok sing mentalan. Nah, entuk 2 tahun mulih Bu niki. Mulih iki wis ndak elek neng malih rada ayu. Wis. Bar ke Hong Kong nggih. Mulih rada ayu Kang Rejo. Mulih ke Hong Kong rambuté diregonding. Semir abang. Suwale model SMS silit lethek sithik rada mlorot. Iya. Orang jujuk ngomah jujuk ini Mbah Mudin. Mbah Mudin ini nek duit 5 juta tanpa nono. Urusono pegataku karo bojoku. Dini nek turai ya PN. Yo, dasar Mudin seneng duit dang jauh urusin. Ini senes Mudin riki loh ke. Senes Mudin riki waduh kono. Kondelani gini. Pegatan ngomong putus ini lo bung. Ngitan ngulon ngalor ngidur ngice bojo nih. Bojo sing wis sedih sing stres malah ditambahi. Ya. Wong wedok sing model ngeten iki biyo siksane benjing gilani banget Bu. Kaya ngopo teh siksane wong wedok sing ngeplekne wong lanang ya. Gantung nganggo susine jere-jere tamerko sangke larane mergo nalika mbiyen dek jaman uripe ngobral rotine rasetia karo bojone budal ning Hong Kong pamit api-apian mulih ngeplekne wong lanang. Gambare niki lho Bu, gambare niki. Halo. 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 Paham ya? Wes aja dilakoni nek paham. Pak sing duwe bojo ning Hong Kong jenengan cedhek niki Pak nggih. Jenengan foto gambar niki jenengan kirimne bojone sampean. Ben aja dok lejang-lejing. Wah. Luwane masih malah mendino iki kasus sing mangkah ngene iki. Eh, Bun. Sing nomor 5, wong sing bejo untung selamat niku sinten waladinahum li amanatihim wa ahdihim raun. Wong sing amanah menepati janji.
jadi ustadz ya amanah, jadi pejabat amanah, jadi kepala keluarga amanah, jadi ibu rumah tangga amanah. Sinten contohnya wayang ya. Janoko bil makna janatu kakaswargan jenengan. Arjuna bil makna rojaunal janah wong lanang sing gentur tapane gedhe tirakate. Okeh bondo dunyane. Ya okeh bojone. Mali. Maamin pripun Pak Yai jenengan. Pengin kaya Janoko napa mboten jenengan. Dongane wong sak pirang-pirang insyaallah kelakon. Ibunya masih nesu. Nuwun sewu Bu. Niki gambarane wong lanang sing tanggung jawab nggih. Wong lanang suami teladan. Iki jenenge Janaka, tanggung jawab karo wong wedok, tanggung jawab lahir, tanggung jawab batin. Dadi pejabat tanggung jawab, dadi kepala keluarga tanggung jawab, suami teladan. Enten sing pengin dadi istri teladan, Bu? Sing hadir niki cita-citane pengin dadi istri teladan apa istri simpanan? Teladan. Istri teladan yang nerno kali, enek istri teladan bojone wong sugih, enek istri teladan bojone wong melarat. Jenengan pengen jadi istri teladan bojone wong sugih atau wong melarat? Sugih, kaya ngapa gambare wayang ya. Harap
Nomor papat bojone wayuh gelem nandatangani sanggup nggih? Loh. Nuwun sewu. Biasane wong lanang ki lek wis luweh bondo donyane teng napa, Pak? Wayuh. Mula lan jenengan pengin dadi istri teladan bojone wong sugih kudu siap diwayuh. Nuwun sewu. Upami Pak Lurah ki duwe jajan. Jajane Pak Lurah ki madu kali racun diparingi jenengan. Jenengan milih madu napa racun? Madu. Lek di madu kali diracun pilih pundi jenengan? Pripun? Pilih pundi, Bu? Mboten milih. Berarti jenengan mboten siap dadi bojone wong sugih. Wes niku. Lek enek wong lanang sing tanggung jawab amanah, enek wong wedok sing konitat manut karo wong lanang. Yo go enek wong lanang sing ndak tanggung jawab mboten amanah, dadi pejabat menyalahgunakan jabatan, ndak tanggung jawab karo keluargane, karo masyarakate. Sinten contone wayang? Gambari pejabat sing boten amanah, jadi pejabat mak memperkaya diri menyalahgunakan jabatan dan wewenang. Pejabat gambari wong sing kedunyan. Tanda tanda wong sing uripe kedunyan boten barokah niki pripun? Siji lek golek sandang pangan boten mikir halal haram. Iwak kadal diuntal, iwak kirek orang kirek, iwak uloico perawan duyan rondoyo. Tonggo kaya nongko dulur kaya balur. Omahe gedhi pagere wis duwe pembantu bojone pitulek nek dayoh sing manggakne asu. Mula dosa muka lek ngudang putrane benten kalih Pak Camat, Pak Lurah. Lek Pak Lurah ngudang putrane aris banget. Nduk, kowe lek rapi rasah golek wong lanang sing setire bunder ndak apa-apa, nduk. Sing penting ngerti aku mau bekti karo wong tuwa. Niki Pak Lurah. Ning lek dosa muka utang utane mboten ngoten. Dek lek iso ngrapekne bapakmu karo Dewi Sinta. Lamun kowe bongko bakal tak kijing ngencana. Tak blene sapi songo, tak blene wedhus 35, tak blene pitik 28. Kurang tak blene giajah 13 jalan 12, yen perlu tak blene bebek 75. Niki dosa muka. Napa, Bu? Isine kok dikdo ning kriyip hubungane sing turu landang barbar iki. Niki dosa muka. Wong sing menyalahgunakan jabatan dan wewenang, pejabat sing mboten amanah. Niki lek cara wayange dosa muka. Pejabat sing mboten amanah lek cara sing kerep mlebu ning TV sinten ya? Gubernur Banten sinten iki?
Ratu Atut Khoisiyah sugi ndak jamak. Ewa semono mboten barokah panggah cik urang. Setun sugi niku jilbabe Ratu Atut niki Bu regane 500 juta setengah M. Kamangka kudunge wong Karangrejo niki pinten Bu rata-rata regane? 20.000 ping pinten niku gekan? Ping 10, 2.000 setengah sak pasokan. Lek regunding ngurusne rambut niku teng Singapura 320 juta. Ngurusne rambut niku. Dengar iki semoting pinten, Bu? 250 nggih. Nggih. Sarapane Ratu Atut beda karo sarapane wong Karangrejo mriki. Karangrejo sarapan cukup sego pecel pun damai iki. Lah Ratu Atut iki mboten ben napa awet enom, kulite niki awet panteng mboten mengkerut. Sarapane jenenge sop sirip ikan hiu. Lek sarapan teng Hong Kong riko, krasa ngising nek ngising ning Taiwan. Lek cewok ning Australia kaya ngono. Lah setun sugi. Ewa semono uripe mboten barokah. Gambare pejabat sing mboten amanah. Wah. Mak Ustaz lek ngai conto kedureng kok Ratu Atut ngai conto pejabat sing mboten amanah kelas Ratu Atut. Ngai conto ngi perangkat desa, gambare perangkat desa kok mawon ya. Gambare Pak Lurah ngene iki nggih. Engko dadi gambare Pak Lurah. Repot aku Quran. Karo negara wis duwe montor plate abang. Ket poke montore Win Pak Lurah niki. Wis duwe seragam, wis duwe bengkok, duwe jeruk, duwe cigre ayah, gra jeruke tanggane, jeruke kancane. Perangkat sing mboten amanah. Lek ngriki montor Win sing numpake sinten Pak Lurah? Lek lurahe Mega Pro lek ngene kula dukung niki. Won. Sing terakhir wong sing bejo sing untung sing selamat wong sing iso njogo salat imam waktuna ya Pak Hujurat Dendari ya Werkudara. Dan hayo Werkudara duwe gelung minangkara ndek ngarep dhuwur mburi nuduh nek lek Werkudara niku santri ngerti dununging kawula lawan Gusti gadah sangsangan naga bana ranti watak kalah-kalah mati lek berjuang kanggo masyarakat agamane ndak liwatak gampang ceklekan duwe kuku panca naga panca limana kana kengati tegesing kukuh
Werkudara kuku nguning gundeli sholat limang waktu mulo pikantuk nugrahane Gusti nggih menika gadha rujak mulo bil makna hadan raja afa aula. Rojak niki lek basane munahu mengharap sesuatu yang mungkin terjadi lawane taman. Nih niki. Wong sing bejo sing untung sing selamat sing nomor 6. Wong sing iso njaga salat limang wektune jenengan nggih ngoten Bu nggih. Nggih. Teng riku nggih salat jenengan. Oho, sik genah. Enten sing gaene buruh tandur niki. Enten. Yo Mbak, yo mboten salat zuhur. Saiki cek buruh tandur. Waya zuhur napa mboten leren juragan ku nesu jare kesuwen. Nah, niki nggih mboten parang berarti niki mboten bahagia calone. Enten sing gaene bakul etek niki. Yo mboten salat asar. Saiki cek repot neng pasar. Napa mboten sawentawe selaut dagang aku laris wektune ranutut. Iki nggih mboten parang berarti nggih dereng bahagia. Enten sing dadi RT niki. RT-ne ya teko iki mau. Pundi? Pak RT mboten salat subuh. Bojoku cek njaluk imbo. Napa mboten wonten wekdal lintu ketanggungan mambengi tas jamu. RT gendeng iki jare. Ning senes iki lho nggih adohana. Bu RT-ne wonten, Bu RT-ne apik lek wong wedok. Disiplin wong wedok ki biasane. Pundi Bu RT-ne niki? Bu RT niki pun adan. Saiki aku jik dandan. Napa mboten derek jamaah. Iki Pak RT jik njaluk tambah. Yo. Lah kok RT karo bojone padha timbake. Tenang nggih lek pengin bahagia direksa salat limang wektune. Pun para bapak ibu kula wonten mekaten ingkang saged lateraken mbok bilih wonten atur kawula ingkang gerang nuju prana mawantuan kuwi samudra pangsa ingkang tanpa pepindhan. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tumjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una bi 'indaka la darajat wa tubalighuna salghayati min jami'il khairati fil hayat wa ba'dal mamat. Allahumma ja'alna uladana wa duriyatana qurrata a'yunina wa ja'alna lil mutaqina imama min ahlil ilmi wa ahlil khair yu'til hikmata mayyasa wa mayu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Allahumma sallimna ya Allah min afati dunya wal akhirah wa fitnatihima innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasada. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ihdinash shiratal mustaqim. Sampai bertemu lagi di lain waktu di gelombang yang sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.